Sunya pala nih Dene opo ora? Aku wis bisa ngalahke bek. Nek ngadeg daya nang gelambangan ora mung cukup semene. Terus karepmu jawab piye? Pancen satrio. Yo. Ayo. Sawangan. Ayo. Sawangan, woi. Papan kene ae. Papan kene papan kene. Aku tinggal gelanggang, aku mlayu ana palagan, ora teges aku wedi karo kowe. Nanging aku golek papan kang jembar kanggo mojone kowe. Sapa bakal mekane pati ning papan iki? Lakon kowe mati saka tangan. Mung semono katik. Piye? Cukup. Cukup piye? Iki sumpah kau tanu. Aku tuanku.
yang nganggo tugas mesti. Aku urusane aku wong blambangan iki. Wong blambangan. Sing bisa mandelno rawe dhewe. Wong metarane. Ayo.
Pakai mirang-mirang wong. Lapo. Siapa? Lho, aku dadi malihane. Iki nggone sapa? Nggone goke. Iki nggone. Ora roh. Ora sapa? Lah aku nek tak colok. Ayo ora. Kadano. Iki nggone sapa? Sapa? Nggone sendor. Masa Hakim. Hei, aja kondo-kondo. Ora mburi malah. Cukup. Piye? Yen aku durung bisa gulu gendera ana ing Tara. Bakal tak bacutake perang adat kowe. Yen ngono buktekno kan. Maju kowe. Wait! Wait! Dadi pangertenmu Yudha Manggala. Bandera perang wis kumlebet dibarengi sang kakalap. Perang adat wis kawiwitan. Sampun perang prajurit lan blambangan wis pecah. Nanging emane Tumanggala sawise ngaku ketemu lan Senopati Kadipaten Blambangan kapeksa aku durung bisa ngrampungi perkara merga apa nalika aku peperangan ketemu karo Senopati Blambangan aku kasuraning jerit nanging prajurit saka Praja Mataram durung tak undurake. Mula saka kuwi Yudha Manggala
Papan kene aku andingini kersane Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo. Aja nganting mangkune ana bentak antarane kadang kadian ing Praja Mataram. Ngenani hak kapribaden kiwakno luwih dhisik nengeno ngenani kabutuhaning negara mergo aku ngerti jeneng sira lagi wet mantenan anyar sing dak jaluk jeneng sira minangka cucuk ing ayuda nyeno pateni prajurit Mataram Demanggolo. Gusti Patih Singoran. Parandene Mataram menika ugi utah-pitih kula. Kejai saking menika kula salah satunggalipun prajurit sampun dados tanggel jago. Sinto ing mangkenipun sudah maju wonten satengahing Rono Mandala. Mataram badhe kula pun kanthi lembaranipun nyawa kula Gusti Patih. Aku percaya marang kowe. Mergo kowe ngugemi marang sumpah prastiyamu sineksenan mas kabeh para praja Mataram Yudha Manggala. Yen ngono buktekno aja nganti bumi Mataram kuwi dijajah dene wong bengkanane utamane wong-wong saka Kadipaten Blambangan. Gulungan banderane musuh sawana ana ngasane Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo. Sumpah kula mboten badhe bali tumuling Praja Mataram. Yen kula mboten saged gulung gendera tek umbul-umbul. Kraton Panungkuling Bupati Bandang Wanita ing Blambangan. Namung puja lan pangestuku kang barengi marang lakon Parung sing ati-ati. Tan Prabu Dukun Kakang. Melang-melang jroning atiku sakwise sliramu sawetara tak tinggal lho. Napa menika Sewaran kurang nyambi kok kakang yen kemawon teman-tenan ninggal lho sih Kang Mas. Kejaba kuwi mbok menawa banget rasa tresnaku tutu manjuk marang sliramu diajeng. Tresnaku ra koyo-koyo. Napa saestu menika? Aku ra kepengin ninggalake karo sliramu. Kuwasan aku ra kepengin genggang sarambut marang garwaku sing banget tak tresnani diajeng. Siyo malih kula lho Kang Mas. Kula menika ngraosaken bagya mulya kalamun kula menika saged caket kelawan pilihan ingkang kados ngaten lho Kang Mas. Kasandung rasa marang sira
Marem rasane aku biasa. Pangapuntenipun yen to nggih kula atus dumateng tunggal menika nguciwani batas kunjungan. Kabeh mau guna-guna kanggo nganggelake marang kapitayan yen to Pratno Tuna gedhe rasa tresnaku kudu manjuk marang sliramu manjuk. Kula perkatus kok Kang Mas. Tulus katresnan Kang Tumanduk kalian kula. Ing mriku kula nyuwun kanthi sanget mangkenipun agni katresnan nyambut ampun ngantos kaperan kini wanita sanes Lunji. Tresnaku lan uga tresnamu ing tumanduk marang pun Kakang bakal tak simpen ana sadroning sanubare iki aja. Bagya mulya yen to katemben kemawon dunapa ingkang dados ngendika panjenengan lho Kang Mas. Mung wae sawetara sing gedhe pangapura denipun Kakang salah sawijining prajurit. Jiwa lan ragaku tetep tak abdiake ana ing Praja Mataram iki aja. Kang Sukoku dening kalengganipun Kakang nampa dawuh ngersa dalem Sultan Agung Anya Prakusuma kang supaya aku mendhake tumindak lan pakatine Bupati Dandang Waito ana ing Blambangan ing kalenggane iki mireng kampuh jinggo gajah gelan hondan dateng Poratu mengkang Poratu ing Praja Mataram pun Kakang bakal wajib ngelingake marang pakatine Dandang Waito diaja. Nanging Kang Sinopati wonten Mataram niku kapan mboten nemuke panjenengan. Kinapa jalaran nyamku katemin kemawon kundur ngayahi kewajiban ing mriki sampun kesampiran cicipan malih lho Kang Mas. Aku kurang ngelak. Sepira penelangsaning aku dene sawetara sliramu marang pun Kakang lagi dadi temanten anyar dia. Kang Mas, sedunipun mboten pekawis niki. Kinto dinten sak menika nyamku badhe tindak ngayahi kewajiban. Paus kawratan sanget. Pados kula menika mboten kados sabetatipun yen to menika badhe tindak ngayahi kewajiban lho Kang Mas. Nanging ing semu kok dadak ana wati sing isih kok simpen. Becik praegane sliramu prasaja wae marang pun Kakang Bungayu. Kang Mas, jalaran kula dara katemben kemawon kula nyuwun. Yen to kula penyam niku katemben kemawon intipi. Ombak kang gedhe kula saged keslametan ing penjam niku mboten ing mriku ngantos kelawan propisah kelawan panjenengan kula menika Kakang. Ajrene bapak sinto ki kula nyuwun menika dados kasunyatan kula mboten pengen pisah kelawan panjenengan. Aku percaya. Mbok menawa kabeh banget rasa tresnamu iku mangguk marang pun Kakang. Mung wae jare ana tetembungan wong ngimpi kuwi rak tembange wong tuwa. Kang sapa kuwi kiaji. Sliramu rasane melangake marang pun Kakang. Sawise ing mengkone maju ana satenging rono mandala. Yen kula nom niku minangka dados tumbange tiyang. Pandu mau kula Kang Mas nyambi ingkang atus. Jalaran kula menika iki kalan-kalan pamuji menangka dadi gombong rasane aku. Aku jadi pamit ngaji. Kula kang reke tindak panjenengan Kang Mas. Aku ora bakal nglalek aku. Lan bakal nyenenake marang tresnaku marang sliramu ngaji. Salira panjenengan Kang Mas.
Singra Ranggana. Sapa kowe? Yudha Manggala uga kalebu Senopati Agung ana ing Praja Mataram. Wanake Dandang Warica minangka bupati saka kabupaten. Ora wedi meneh jenengmu Dandang Warica. Layak oke para prajurit ing Praja Mataram tanpa ngabdi marang gerejamu. Jumpuh marang nggonmu tumindak njungking kaibahan ana ing Praja Mataram. Mula kanthi tak ibaratke geni sak plekeng garapak yen ora ya tak basmi selak mangobrol. Cekel. Sik. Remeng terusan. Ora ngrasakno wong lanang age udut. Wong lanang ora mikirke anak, ora mikirke bojo. Anane wong kuyuran, wong lanang capopo pake wis. Mikir kowe lha apa ora kae kanggo ping 3 kok. Lha aku ki bojomu kok mikir aku apa piye lho sampean kuwi? Ya wis tak pikir. Kowe mangan yo tak kei mangan. Lho kok endi? Tapi ora di beras kok iso mangan lho mangan. Kondo sapa? Liwet ora dikai beras iku asal salah kowe. Wis salah aku menan lho, Pak. Dadi wong aja boros-boros. Wong sing ngirit. Ora nek kowe dikai beras ya boros mraune. Lah nek bosen aku pedhet lah. Bojone sing dalam medhat aku lah sampean. Mari ya. Wong Apa? ora ngono lho. Bojo gaule ngene. Bojo ra kuat
watu dipeme terus tak jimuk. Dadi sampean nyolong. Kowe yang kecekel sampe dikeprui. Iku anak kecekel. Jute yo aman ngene tanggo nyuloh kodhok. Nggo banjar dadu yo ngene getuke. Wis rasa susah. Aku dhisik kok ndek bojo sampean iki jane ngopo ngono. Lho, jane sing getun yo malah aku. Kok iso sampean sing getut? Piye cah iki? Aku dhewe niku dindi-ndiki karo wong ameh dipek mantu. Sampe jabang bayi. Dindi. Iya. Kok kaya ngene kok dindi sing ape dindi ya sapa? Kowe roh camat jakenan apa ora? Lah yen camat jakenan ngopo? Aku dhewe nek dipek mantu camat jakenan aku moh. Jabang bayi. Lah wong camat arep dipek mantu sampean dienggo apa? Lho ora percaya. Mbae wis ngongkon. Pakane malah bingung. Mboke malahan puas andor tak pek mantu landor. Aku sing emoh. Aku ki asline getun di bojo sampean. Lho wong durung-durung kok ya manak barang ngono dhisik ya. Sing salah ya kowe. Lho kok iso aku sing salah meneh kan? Salam kowe nyambel bokonge mbok upit-upitno. Ora ana aku nyambel kok bokongku tak upit-upitke. Kowe tunyo ana wong wedok nyambel atik ora tangane sing ngobah malah bokonge. Lah aku ora kong guri. Kowe nyambel malah ngene lah apa? Nyambel derang ngene. Umpama tak obake, umpama tak kapak-kapake bokong-bokongku dhewe kok mbok sawang. Lah aku ning kono gak geman piye? Sing renes iku ya kowe, trimo taun cari kathok ya meteng. Lho lah kathok kuwi mau ana apane dak ngono akang. Sing ora ya sapa aku dhewe ora roh mak grinjeng. Kathok mbok kei gedangmu kok kon ra meteng. Alah gedang ya becici kok. Lah aku ya kebangetan wong gedang ya bungkek lho kok iso dadi ora ya nemen. Sing nemen ya kowe. Kok aku meneh sing nemen. Wong roh nek gedang bungkek ya mbok cekal-cekal ya. Lah wong ya anane bungkek jajane ora ono bungkek tak ijol. Ora wecak mobak nanti kok. Iya to kan? Wis sampeyan pada. Sampeyan ki lho. Menawa njaluk adi nawa. Piye? Nawa nangis terus njaluk adi nawa. Lah wong siji ora kuat ngopeni kok iso arep nggowo gawe ae. Lho, sok taun 2015 Ngopo? bulan Februari iki Yo. daging mundak. Terus nek daging mundang kon ngopo? Nek kowe duwe anak eneh, dol sekilo. Biasa protes dol. Gasmu kuwi iso diprotes. Wong kok ora umum. Gawe siji ora kuat ningoni seneng men kon gawe. Kene iki sing butuhe pegel. Sing ora kuat ngingoni sapa? Sing boros dak kowe. Lu kok iso boros? Kowe ndek iki tak kei sego apa beras sak cingkir kae entek. Beras sak cingkir nang yo tak liwet to, Kang. Nggo mangan sampean bapak aku. Mbok liwet kabeh. Yo yo. Pemborosan. Beras sak cingkir diliwet. Lho, cingkir kok mlaku ngene iki. Lho sampean kok jane kondi to? Terus apa? Lah kok malah pincang. Lha iki apa sih tak iki? Kowe ku yo ngono. Apa meneh aku meneh. Kowe nek tak omongi. Nggih. Ngene lho, Yat. Nek kok iya. Jenengku Rayat kok yat-yat mangsane. Soko Ngene iki ya lakon jaluk amat. Arene ame mbok sawer. Yat, kok Yat neh. Kowe meneng ae. Aku tak madhep rene. dadi sampean selingkuh karo sing jenenge Yat ya. Gak di wetok. Begok piye? Lah kok nyeluk bojomu yatit-yatit ae. Lah kok anggere mengak rono wong ngene. Ngene iki lho. Gene wis ora nek seneng aku blutru ada mbok tangi terus. Sing ngetongi sampean sapa? Iku lingkar mingkur. Ora kudu nang ngadepne sampean ndak jak mbok gawe anak meneh kok. Gak. Wedakmi rega pira? Dakku. Heeh. Kan ngono sampean nek dakku teko. Lho ndek iki gak tau tano piye? Lah wong utang ya sing nyaur aku dhewe tak rewangi matur ngono kok. Sing boros ya kowe. Wong iki kepinginan nek dikai beras secingkir didang kabeh. Lah terus mbok kon ngedang piro, Kang?
jujune tak centelno kono. Iki kene gedang bungkek. Apa kok mbok centelno? Iya, engko nek kanggo lagi tanggon neh. Dadi tanganku ki mau delok gedangmu. Sabar ya, Tom, sabar. Ora usah rewel nggih. Ora rewel. Beras secingkir iku dange saupa-saupa. Banyune sak gentong. Upane lebokno mak blung ngantek mbededeg. Terus Engko diketeki sing ning omah wong pira sing doyan mangan. Lah wong sego saupa kok kon ngeteki sing diketeki diase sampean kuwi. Lho ya. Doyan kowe mangan aku. Ora doyan aku mangan sampean rupa ya ora menter. Lho, kalau ngendi? Tak titipke Teguh. Wong iso Napa? pemborosan. Pemborosan kalau kok mbok tekone nukono. Lho, dingenane Ndi? jaluk gelang purik perkara bucarik liwat arisan. Terus? Gelange gedhi. Mas, aku tukono gelang. Lho, tak tukono karet gelang. Nek nggo jebret-jebretan. Aduh. Karet gelang mbok jebret ra ini Lha iku kudune kowe matur nuwun tak tukono karet gelang, kowe gelem tak tukono gedebok bundel. Yo kok dhewe ngono ra gedebok bundel kono. Tukokno emas sak gram. Agek 3 dina didol. Ndi? Dene ngene. Dek kapan? Ana neh kami tuwa, bu kami tuwa budal arisan. Nggawa anting-anting, go wedhi. Purik, klosotan moh katokan. Alah, lo katokan sing seneng yo sampean kok iso. Sapa sing seneng? Sampean. Alah. Terae. Tukokne mas sapa? Gone pasar lho mbok tukokne kaya ngene kok iso mas-mase sapa? Lah kowe tak tukono emas 3 dina ya mbok dol. Kapan aku adol ndek kapan? Iku Yusarni ndek ngomong, bojomu adol anting-anting ndar wis ben yo wong dienggo butuhan. Alah, wong nukokne urung kok iso wis muni kondo nak tak dol ngono kuwi. Lah ndek iki kowe tak tukokno, urung tak tukokno kalung nek wis mbok dol. Lho, piye iki, Mang? Urung mbok tukokne kok tak dol sing tak dol apa? Iya ya, urung tukok ya wis dol. Wis asing gampang ngene gampange. Ora tau apa? Ora tau gampang angel. Anakmu iku Anakku apa meneh, anak meneh. dol. Gelem gawe mau ngopane dol. Ana apa? Iki lho, Pak. Saben dina kok padu Bojoku mau nyambut gawe anak arep didol. Piye, Cuk? Bojoku mau nyambut gawe anak arep didol, aku dijak gawe meneh. Ora gelem nyambut gawe anake me Arep didol. didol aku dikon gawe meneh, Pak. Ora kondang piye ya, Pak? Kondang apa? Gawe anak. Napa kok ora gawe anak? Ora kowe sing kondang. Lah sapa? Aku ya pinten gawe anak. Kowe karo sapa wong mbok wis modar? Lho biyen ngono iki. Kan yo piye? Aku tak rembukan karo mantuku. Kowe sampean iki kudune bejo karo aku. Bejo apa? Anake sampean tak pek bojo. Bejane apa? Lho ndek mantu aku gak kondang piye? Kondange apa? Aku ya mangan gelem ngerokok, gelem ngombe, gelem mergawe moh. Lho, Piye? Gak mare baleni omongan baleni meneh. aku, Pak, Heeh. mangan gelem, Mangan gelem, ngombe gelem, ngombe gelem, ngerokok gelem, rokok gelem. mergawe moh. Ngono ora bongko kowe. Ora iso mati aku. Ora iso mati piye? Wong Gusti Allah gregeten karo aku kok. Segane sapa pangan go? Segane Segane sapa? nyuyat. Ora iso segaku. Kok iso segane? Aku sing nyambut gawe. Lah aku mau nyambut gawe. Nyambut gawe apa kowe? Macul ngono ya, Pak. Macul apa? Macul ibu bojo. Kowe kok ora isin karo tangga teparo. Sampai Kuat nukono kalung karo bojone. Kuat nukono sandangan karo bojone. Lho, bojomu kok dadi siji sandangan iki. Gantung kepoh. Kowe iki duwe isin wae. Rai gedhek kowe iku. Krang kula ndek cilik dipakani jangan bong ayo, Dek. Lho, kok iso nganggo jangan bong? Rai gedhek. Lah gedhe kok apa? Lah ya gedhek iki kok pring. Pringe bibite apa? Bong. Lah iya aku kakean mangan bong. Apa aku bisa ndek bojo kok kaya ngene kok ya gelem ki ndek tak seneng apa.
Kancamu nyambut gawe sembarang dengah. Waktune entuk dhuwit. Ana wong nyulah kodhok. Melu nyulah kodhok. Aku yo melu tek, Pak. Lah nek melu ganti kayamu nyulah kodhok. Aku gak nyulah kodhok. Lah nyulah apa? Nyulah wong do turu. Padha ngincenge tek, Pak. Apa, Pak? Kancamu merantau melu merantau. Emah, Kok mau piye? nek kelep. Kelep ning ndi? Nang segara ah. Lho, Merantau ning segara. lah nang Ning Sumatera. melok Kang Wagiman. Mbah kartu. Engko aku dak ora roh bojoku. Medun. Medun. Iki ngono kursiku. Medun. Medun. Iki Ayo kok ngono. wis padhon piye lah, Pak? Dor. Sampeyan niku kudune Sendor. Dor. Aku wis bosen nyawang kowe. Bosen ya pegat aku lah. Lho. Kok pegat piye? Lah jarene bosen. Aku iku megat kowe kamu piye? Sampeyan niku kudune matur nuwun. Matur nuwun apa? Duwe mantu aku. Cara mboten kula pek bojo anake sampeyan tok sapa? Lho, pamane. Kowe ngerti iki kewirangan, kisinan. Kok isinan nih? Sadurunge anakku kok pek bojo. Iki wis disenengi rumah sakit tak kandhani. Ya kok mboten jenengan gelemi ben deputu impus. Lho, Omongane ra kok. diputu piye? Lah nek sampeyan Disenengi rumah sakit. Lah iya gelemna ben tok putu impus. Iku lho sing nyambut gawe ning rumah sakit. Sing tukang nyuntiki. Pak Ami bar loloten apa? Loloten piye? Aku keloloten apa rek? Omongan ngarani pegawai rumah sakit kok untuk rumah sakit. Saking gugup oleh ngomong. Untuk dokter. Lah, sing tukang nyuntiki iku. Tekno gen disuntikin bendina. Gen rancang awake. Sing disuntik iki sing lara. Sing lara disuntik apa anakku disuntik? Oh, ben anak lah. Minggat. Mengko ora. Nak kowe ra gelem minggat. Ngene, mumpung lagi duwe anak siji. Pegat anakku. Pak, Piye, Nduk? ojo Pak. Lah aku dipegat karo Kakang terus aku piye golek ngene iki angel lho. Angel, Pak. Angel golek. Golek ngene iki angel. Dapure kaya ngene iki angel. Kok senengi apa? Ning kok Seneng-senenge mergo dobel Pak kene. Dan tegamel ngeplayat. Sampe angel piye, Pak? angel apa? Nek sing liyane pegel genten sing dhuwur ah, Pak. Ya, Dek. Wis, Nduk. Iya Pak. Wis, kowe mulai nggone wong tuamu. Ojo apa ojo. Ora gelem megah mulai nggone wong tuamu. Engko aku wis mulai, Pak. Aku wis bosen rumah iki kowe. Aku iki wis tuwa, Ndor. Aku wis tuwa, Nduk. Iya Pak, aku ngerti bojoku salah. Ning ojo dikon mulai nanti kon mulai aku tak piye anakku Pak. Lah dene ora iso urip pikirane. Lah, iki lho. Oh, tanganku mantu yo. Wong ora gelem nyambut gawe kuwi. Isine wong badhong ning warung, duwe sapa diunji glang ning warung. Kadanono. Aku tekaku rene iki mang jane ngono ana urusan karo kowe, Kang. Urusan karo aku. Iya. Urusan apa ini lho? Ora kok perkara aku arep ngurusi karo mantumu nanging ana kawigaten. Perlune apa? Ya perlune akeh ning bareng aku teko kene kok malah do geger dhewe. Do umpiak dhewe. Iki jane ana apa? Apa ana? Ana apa? Aku ora weruh. Lho, lah ya kowe takon kok geger ki ana apa? Lah iya ana apa? Lah ya tak terangno. Lah iya apa ana? Ana apa? Ora ana. Lho. Lho, omonganmu itu kualik keliru. Takonmu lho, ana apa? Apa ana? Ana apa? Nah, dhewek iki dadi mantuku. Selawase wit nganten anyar nganti saiki. Ora gelem nyambut gawe. Mangan gelem, rokok gelem. Njiglang ning warung gelem. Duwike sapa?
Brasik sapa? Perkara kuwi. Tandane lho. Maju kene. Ya. Rungokno. Ngene lho, Kang. Jenenge nek wong omah-omah anyar. Iki jane kan ora iso mbok amuk kanthi cara ngono. Sapa ngerti mantumu iki durung iso nyambut gawe. Lah mengko nek wis nyambut gawe, wis ngerti carane wong nyambut gawe, kowe ra mesti diwangi. Dadi nek dina iki kok urung iso nyambut gawe, kowe dadi mara tuwa, aja gampang ngamuk. Dak ngono andor. Yo bener mara tuwa. Kowe piye lah? Kono ngandani aku ben mergawe. Nggo nguripi anak bojoku ngono lho. Dungu kowe. Sing mbok kandhani ki sapa kono sing mbok kandhani? Lho iya Kok sing mbok kandhani kok malah aku. ora kok kowe karepku iku dadi wong tuwa, iku kudu ngerti tuane. Nek anak kleru aja kok terus mbok amuk, aja mbok dunggang. Engko nek wis wayahe ra roh gawean, Nak. Ngono lho karepku iku. Ora kok malah pendelang omah ngamuk anak mantu. Ya yo adol. Ora. Yo bener mara tuwa, nah aku tengok-tengok kan aku gak entuk pakan. Lho, ngerti ngono kowe. Kok malah aku sing mbok kandhani terus. Ono lho tuturono. Lah nek kene wis ngerti sampe nyambut gawe. Kene wis sampe nyambut gawe. Ape kok nyambut gawe? Niat nyambut gawe ndang lunga. Ndang lunga aja glibet ning omah. Ngakon mantumu minggat. Tak kon minggat ora gelem nyambut gawe. Lah nek kon mantumu minggat sing ngopeni anakmu sapa? Aku sing sago ngopeni. Ngono. Bukan megat. Tak megat, kon megat. Aku mau pegatan, Lek. Tak golekno neh, Nduk. Mau golek sing ngono kuwi angel tenan, Lek. Lho, ngene iki lho. Dungu omongane anakmu wedok. Kowe kok isih seneng kaya dapurane kaya ngono. Nek ngono kuwi angel tenan apa sampean di rambut, liyan di rambut kuwi gundul lho. Dungu kowe. Kok malah aku sing kok amuk iki piye? Bapak anakku emang pegatan kok. Kowe malah geger dhewe. Upamane anakku seneng, kowe ngandanono karo mantuku. Aja aku sing kok kandhani. Aku iki waras. Nek dadi wong tuwa ki carane aja ngono ah. Lah piye? Ya ditata sing apik. Deyo ada. Yo ora. Aku terakhir urung iso nyambut gawe kok. Alam buah. Wakik ane iku. Kowe iki tae wani. Ora kok malah tae wani kok malah kewani bekakan siki. Wong lewani opo? Ada apa? Aku mergawe kok lunga-lunga. Loh. Lunga ndi ora ana dalane. Nek ngerti sapa? Wong nyambut gawe kono kok malah takon aku. Meniku dadi dono dalane ndi? Ngono ada. Yo ora. Kan kudu aku Alam buah bingung aku. Gol. Gol. Aku ki piye? Kowe tak jak ngrebuk perkara ngewangi. Aku ngatur karo mantuku kok malah. Lho, kowe ngerti? Kaya ngono kuwi, kowe ngerti karepe karo adik. Ngamuk karo aku. Iku saktenane ora ngewangi kowe. Supaya kowe gumrek atimu. Aku mergawe apa lek, Pak? Lho melu kok sembarang kengah. Watone entuk dhuwit ngono lho, Ndor. Maling. Lho, kok malah maling? Lah yo jare watone entuk dhuwit aku terus mergawe apa kok malah nyeneni aku. Ora usah kaken ngoceh, minggat kowe ora gelem. Aku wangi lho, minggat. Sampeyan yo ngono. Ayo gak ngono. Aku tak mikir-mikir sik piye carane tak kono omah kok 3 tahun ngono lho, Pak. 3 tahun. Gua mikir engko sapa ngerti aku iso gawe anak nang gawekno putuku edak bejo. Piye? Wangi lho. Aku diseneni nang iki lho. Gawe anak. Wiwit dina iki. Kowe aja gelem dijak turu karo bojomu. Lah aku turu karo sapa? Awon, Bapak. Apane lah yang geragas? Geragas piye? Ya sampeyan nek turu karo anak karo bojoku. Nek aku keturunane jek lumayan rada memper. Bareng jenengan. Kene
Malah kaya apa? Lho. Tegese ora aku iki tak pengen campur karo kowe mundak duwe anak. Loi, emang dia loi. Aku ki semedi loi lho. Ayo dan Lah jenengan yo ngono, Pak. Kudune kan aku ben berpikir sik kira-kira nggonku melangkah iku piye. Aku loi. Aku nyambut gawe piye ngono lho, Pak. kowe ora ndang gagil ngopo kene. Ana apa nek? Lah diseneni. Amuk terus. Kandhanono ponakanmu mantu Kandhanono. Balik sik balik. Aja dhuwur-dhuwur balik. Aku iki gregeten ae. Dadi adine Pak Ambeh Yano yaene wis ora tau kepenake ngandani mantu malahan ora gelem ngewangi aku belas. Pateni lah Aku wis. ewang ngono. Timbangane kowe wis bosen duwe adi-adi Kang Elik ngono wae. Ngono dak. Aman aku. Kula malah mantum kowe kon mateni. Piye? Mantum kowe kon mateni. Sing dikongkon apa? Aku Kowe wani mentolo mateni karo aku. yo ora wani ya, Kang. Lho lah iya. Lah kok nuruti karo mantuku. Kandhanono. Nyambut gawe Anggor. Gawe apa? Salah yo. Mantum urung roh gawean kok, Kang. Wong semono gerange kok ora ngerti gawean. Sesuk kok nek menawa iso nyambut gawe dak yo Andor. Yo ora. Aja yo. Kok dia wangi kok malah ngewangi Pak Hamae. Aku nek mboe wangi jambek gak ndang muleh engko. Ya wis, nyambut gawe. Mergawe apa? Sembarang, nek antene kok anakmu apa ki bojomu ora iso mangan mergo melu pakane. Wis, aku nampa titipan. Ya ora ngono. Nah, yo le. Mbok ingoni kowe. Mbok pek kowe. Yo lah. Kok lha piye to, Kak? Kowe dipek bos mogol. Ora kepenak le. Aku mau. Gelem nang aku tak nunut mangan. Aku mau kok wis aku api-api karo sampeyan aku mau. Iki piye? Aku kadung ana lime kok. Ngene iku piye nek ora anakmu ngono? Nyambut gawe kanggo anakmu sesuk. Lah, ngono. Nyambut gawe. Ya wis aku tak budal. Duwe sangu ora? Gak. Sangani. Blas ra duwe. Utama. Aku yo ora duwe dhuwit kok. Ngene ae piye panggung iki do didol. Lho, Lah kok kan tok duwe aki gak usah mergawe aku. Iki tak kekno kowe tak titipno kok nek wayang gawe anak aku. Ngerti omongane. Ngono aku ngerti ta ora? kalau njaluk sangu Jarto, alah malah supar sing nyangoni. Ayo ulang go bangun masjid. Wis cukup. Yo urung ah. Iki lagi teko pucuke ndolo kon niku tok ae ya. Lah sing mbok tinggal bojomu. Lah aku, Kak. Kowe tak tinggali cipratan ayo, Dik. Oh, ya ampun lagi kok yang njaluk apa-apa piye? Ngene. Aku weling karo kowe aku tak budal nyambut gawe. Wis mbok sak gawe-gaweku ya. Nek kowe kepengin ngerti aku mlaku sak dalan-dalan Pengen lo budalmu piye, Kak? gampang. Sentong guri ku rak kosong. Tuku wauplek. Sumet ya dilae. Engko deloken genine sawang. Engko nek genine mobat mabit. Iku berarti genine keterak angin. Maksudnya aku nang dalan iku ana bebaya. Ojo tinggal aku sesuk karo Jaluk putu pira, Pak? Ojo mati sik. Meteng. Sik marang bojomu ra gelem nyambut gawe kaya ngono iku. Lah iya. Gongelia ae. Kok gak medhuk piye, Pak? Wis duweni niat nyambut gawe gongelia. Ingetno oplek iku ya, Dik. Engko ndelalah oplek iku genine mati mabel. Mati opo karo ojo. Kowe dibegal wong diplathok wong. Ora. Loh, Ya ini mati ojo ya Kakak. Ojo Kakak. Ojo tekan Kakak. Bapak kelawan diperkosa. aku mesti piye karepmu iki? Maksudnya nek genine mati makpet.
Pak. Nggih, tak omongi. Wis, arep lunga nyambut gawe. Ya Pak, aku tak nyambut gawe. Uplekku marah mati genine. Iya. Sumet neh yo Pak. Iku ketaran aku. Delalah iku kok nek genine mburak-burak saya padang Pak. Berarti Pak, Untuk pegawean. oga apa omam kobong Pak. Mantu kurang ajar. Lu gelem lunga nyambut gawe nang ndongakno elek. Seneng atiku gol. Ora kok perkara seneng. Piye? Neng aku kok ora percaya nek iku engko bakal lunga nyambut gawe. Lho ora percaya piye? Kowe karo anakmu ning omah Nah, tak tutne. ngono. Aduh, tak cedakane nek cedak tak aduh. Wong awak-awak. Iya. Matur nuwun. Aku titip omahku. Heeh. Openi kowe yo Kang. Iya. Itu bojoku ya Pak. Tak openi ponakan. Ora apa-apa. Apa-apa wae. Ponakan. Pale. Iki kok duwe beras ya Pale. Lah mau ora bisa ngono. Aku ora duwene ya Pale. Kene ana duit. Wis utang-utangi sithik. Aku lah orang gawa dhuwit lah. Ya tak moro ning omahmu kok. Lah iya ngono ae. Iya. Iya. Tolong. Ya, aku tak nututi. Awas tono. Iya.